Lho kok papat iki. Tiwas tak bagek neker. Wis baterku kene iki yo nek olah. Jane kok papat. Wis oleh. Piye oleh? Iya lah. Anu ngono iki jerone apa, Nduk? Heh. Piye? Aku ora disawoni. Aku dhewe golek pulian. Kok iso. Bacotke mon. Iya. Sayange wis duwe bojo. Ananging aku wis bato tresno. Ana longso rasane ngati. Yen aku ora lakon melu duweni. Kembar musik. Kembar musik. Nah, joget. Untuk Mas Imam Mbak Erna bahagia selalu. Jemot. Jambu alas neng pinggir